Wow, sapiku manak rek. Iki sik tas manak iki ya iki. Sapi manak, boy. Sapi baru manak. Lucu ya, Bu, sapine, Bu ya. Ya iya Rian. Iyalah, sapi lucu. Ngene iki enak di nganu ae, Bu. Apa namanya? Dilempit tidak ada duit. Apa? Dilempet. Iya, mau posisi cilik dilempit tidak ada duit sapine. Kari enak. Ngarit ora tau ngarit saulat pisan. Lek dikongkon ngarit nesu kok emok arepe nglempet pengen tak biabati sikilmu kene we macem-macem iku. Bu, masa aku iki mesakne sampean lek ngarit sapi dua iki kewalahan. Iku jenenge ora mesakne. Apa? Pemborosan ngentekne. Dia nek pemborosan ngentekne kaya ngono sampean niku. Ngatur arepe Oh. nglempet. Oh, sapine lho mung sik sakmene iki lek mek 10 ae payu iki. Nglempet. Sebenarnya tuku ereking. Wereking ngadol sapi anake dilempit, dene duit. Mangkane ngarito. Ya sik tak Dadi ngarit. elek ngarit. Ya sik tak Ngedol ngarit. gak isin. Ya sik tak ngarit terus tak dol ya. Pentung kowe macem-macem iku. Wong tuwa sing soro kok emok lah arepe nglempit-nglempit kok ngene. Ngene iki gawe-gawe diang kowe wis ora gelem. Panggah wong tuwek kok emok lah arepe ngedol.